gandrung. Apa ya cantrik-cantrike gandrunge do tak ajari ngono ya ora. Ora tak ajari sto wasis ngungkuli gurune ngono ku dadi. Yang betane wong tuwa iki nggunakake weweka yen tas saiki iki grusa-grusu ngono. Mula gampang konangan. Bagi popo iki ndang piye popo? Ayo. Waja rembugan awakmu dhewe. Pidana apa sing tok patrapake marang Narasoma? Ya. Nggonmu Prajawana, prajamu karo kene beda. Yen nggonmu kudu dibondo, yen nyang kene wah tak rajang-rajang. Popo, popo. Tak kemah-kemah. Ojo popo, aku wae keman popo. Lah ya lah piye kok ngono iku sik kowe iki meneng lah wong kowe iki susu ngono. Wong ya sing muring sanggit sing ngrungsit ora kok nyetwa kepiye. Wes. Dene Bidana kang tak patrapake kowe gelem ora gelem tambana laraning anakku. Lho. Ing atase kuwi pandhita, anakmu lara kok njaluk tamba sing dudu pandhita ki. Oleh mau duwe gelar pendhita ki tak nggo apa? Ngono. Ya tak nggo pendhita arep nggo apa? Anak kowe ora gelem ora sida ora iso mulih, kowe iso munggah arep mudhun lali dalane kangel lan cemplung jurang kowe. Ing atase anakmu lara, dadi kowe tretekan njaluk tamba sing dudu pendhita. Lha wong anakmu ora urung wujude ora beda kaya kowe. Ibarate kacang mangsa ninggal landaran. Kowe buta anakmu ora urung ya buta wedok. Waduh meneng engger. Waduh Rama, aku ndang tak marprono ya Rama. Kok sik. Sik. Wong men kuwelese, aja kesusun. Oh ya pancen anakku malah ora kaya buta, kaya anggrah-anggrah kok. Ini aku pendhita buta anakku kaya janggitan, wis kaya wewe. Wewe ora wedon ya suwe anakku. Mula ya ora perlu tak jaluke tamba kowe ya wis. Ning ya kuwi bisane bocah lega yen mengko tok dawuhi dhewe kowe kandha ora iso nambani. Nduk marep nduk. Lho mung trima kaya ngene. Nadyan bocah gunung lho sawangen sik lho anakku ki mung kaya ngene iki. Lho, yen pancen kaya ngono lha engko tak tambanane gampang aku dhewe ya pancen kepengin tetulung marang sapa wae kang lara kepengin nambani aku. Wah, Malik Grembyang 90 derajat. Ya, piye? Lara apa wong manis? Pakenira lara apa? Karo. Pakenira kok disalahke niki piye? Wong praja ora tepung sastra iki piye? Lara apa? Kuwi padhalmu buta kuwi. Raden menika Bapak nggih bapak kula. Lho. Kalaan lakon gaweane sing gawe jagat. Bapakmu kaya ngono kaya ngene. Inggih rumiyin ibu kula menika widodari. Widodari gelem dipek buta kaya ngono kuwi widodari ngapa kuwi? Wis kodur kelantur-lantur ngono. Miturut yang aspuh kula rumiyin bojonipun bapak kula menika Yayu. Margi tinumbas sarana tapa brata. Oh, ngono. Ya wis ta. Lah iki piye? Ya wis silanono yen pancen keluputan. Aku mapan ana kene mongko tanpa dipalilahi bekawan Bagaspati jenengmu ya? Iya, jenengku Bagaspati.
Dina iki aku njaluk pamit, lir jempe mangga suka kowe arep nyangde ya ora ngerti dalane nek arep muleh. Aja lunga sik Den, lho anak kuwi mung kaya ngene, ngono ya. Monggo sak temene aku mau gawe sanepan yen anakku lara iki larane iki lara gandrung. Gandrunge gandrung manis. Tur rujake rujak wuni. Ireng manis muga kena digondheli ya kuwi Raden Narasoma. Akedipik grumbyang. Apa kuwi? Gelem nampa ora? Piye sik? Awakmu dhewe tak takonane ya. Narasoma. Apa? Kowe kira-kira gelem ora ngepek? Jenenge sapa anakmu iki? Anakku jenenge Pujawati. Apa kowe dipasrahi ngepek bojo Pujawati? Narasoma. Kira-kira kowe gelem apa ora? Ayen pancen ngono ora ketang dadi selawase tak lakonane. Gelem aku. Ora urung gelem lek anggere wong jak pinton ora coba. Wis gelem ben ngono. Oh, ora aku tak anu ya anggere ya. Meme coba ana mendung cantrik ora gelem ngentasi. Nah lihat dong meme iki mbaya dintasi ana ning udan piye. Ingkang nami tiyang sepuh lantip menika ngaten menika. Sapa? Menapa kapara nyata? Paduka Raden menika putra Nata Mandaraka. Iya. Kados pundi menggah anggen paduka nanggap piatur panyuwunipun tiyang sepuh kula. Panten aku mah. Panten. Menawi tetila mboten kersa nampi nggih sampun. Kula kepengin badhe wangsul kemawon. Nang ndi? Inggih dateng pertapan. Atau apa tidak kok kene? Inggih radi sawetawis. Ya tak terke ya. Menawi sampun mboten remen kok dadak ngeteraken ginanipun menapa. Dicoba sik. Kira-kira seneng apa ora ya ngono. Sak temene ngene ya, Dewati. Sadurunge kowe dikanthi bapakmu nemoni aku. Aku mau wis weruh kowe luwih dhisik wonten pundi? Kowe rak ngangsu to? Ya ora? Inggih. Darikmu lurik, bener ah? Inggih. Kowe ngangsu. Nggawa dun kiwa tengen, bener ora? Inggih. Ora kantamu endang mau nak ora kleru ana 11 to? Kali 11. Oh iya 12 to ya? 12 to? Sing 7 mau darike bathik. Mboten sedaya lurik. Lah ya, kabeh nak lurik ta? Ya. Kabeh lurik jarike. Lah banjur sing nang ngarep dhewe mau lentir, ya nah. Menika wau cendak trembel-trembel. Lah ya cendak trembel-trembel. Aku nek sekono to, sing ngarep dhewe mau cendak trembel-trembel, ya ta? Nggih. Nanging jebul semono kae para endang mau. Ora ana sing notok jejantung kejaba mung kowe. Kaya ngapa monggo? Rasaku nggonku daya kepengin kethuk kowe nanging tinemune bareng kepethuk aku gelo. Sampun sak limrahipun kula namung lare Raden Paduka Biantun Praja. Mboten nama sak timbangipun menawi namung kepengin anggar wing kula. Dudu kuwi. Dudu kuwi. Sing jeneng bojo ki dudu bondo, dudu rupa. Ning cocoke ngati. Sing tak utapake gelo mau ngene ya. Coba aku ki saka omah ki nggawa susah. Aku saka negara Mandaraka kuwi wis sangu rasa susah. Dene munggo susahku dening Kanjeng Rama ki aku nampa cangkriman. Ngono ta? Kanjeng Rama Prabu ki nyangkrimi marang aku. Lah ning cangkrimane mau aku ora bisa mbatang aku didukani. Kanjeng Rama Prabu duka yayah sinipi jajabang mawinga-winga.
nganti saka sruning deduka kaya goncang plenggane kaya nuwek-nuwek wong kang tanpa dosa. Nganti ngunus turiga, aja jeneng prigel oleh kowe ndho, aku wis tekaning pati. Marga ketaman turigane Kanjeng Rama Prabu. Nganti sora pangandikane, kowe ora bakal tak aku anak selawasmu. Yen kowe ora bisa mbethek cangkrimaku. Lha kuwi aku bingung nganti separan-paran. Tak rewengi topo sak ngisoring wit kedayaan mau sak temene aku minta wonganing dewa. Gek sapa besok sing bisa mbatang cangkrimaku iki? Cangkrimanipun menapa to? Ngene ya. Aturna bapakmu. Bapak aku dikongkon bakal mantumu. Mantumu ki pancen ya ndang arep dhaup karo aku. Ning penggawe Sungkawa. Sungkawa ki susah ya. Marga nalika lunga sanga praja dening Kang Ramane didhawuhi mbatang cangkriman ora bisa. Monggo nek ora iso mbatang cangkriman ora kepareng bali marang praja. Teng cangkrimanipun kados pundi? Cangkrimane ngene ya. Suwijining dina ana kumbang lanang. Kumbang mau nandhang Srumarlupa tegese jak upama wantah ngono luwe keluwen. Ana kembang cepaka mulya kang nedheng mekar ing kono akeh sesarine. Bisane kumbang lanang mau nggone nesep sari bisa tuwuk. Yen to mentok ana panging kembang cepaka mulya nanging jebul ana pepalange kembang cepaka mulya mau direksa dening bajul putih lha kuwi bingung si kumbang mau piye bisane kelakon nyesep sarining kembang cepaka mulya nanging bajul putih supaya tekaning pati kuwi kepiye? Wis aturna bapakmu ya. Inggih, Raden pun pangestu Raden. Atut weturung kok padu. Kok kumembengen apa? Apa? Bakal mantumu Raden Narasoma durung kersa dhaup lan aku marga Raden Narasoma lagi susah penggalihe. Susah ora apa? Lungane sangka Mandaraka mungguh bibite nampa cangkriman saka kengramane ning ora bisa mbatang. Merasa nampa deduka saengga ditundung kudu lunga. Nganti kengramane paring dawuh
Nadyan taun ana Windanana yen durung bisa mbatang cangkrimane ora diparengake bali menyang Mandaraka iki Rama. Oh ngono. Cangkrimane